Der, kalau gitu ya. Yo. Ah, saya kok meter gini. Oh, nggih, popo. Ya, ya. Aku punya ini ngajar demi. Iya. Ayo, ini siapa? Kakang Pati Haryono. Kakang Pati Haryono. Haryono Gender. Aku nyeluk piye iki? Nuni nggih Gusti Ratu. Nuni, nuni nggih Gusti Ratu. Nuni nggih Gusti Ratu. Nuni nggih Gusti Ratu. Kakang Pati. Kakang Pati Gender. Nuni nggih Gusti Ratu. Kene aku jawab piye? Kowe cepet ramok ya. Aku jawab piye? Kok manut aku kowe rasakne jangke iki wayang meneng kok. Kene dinane iki. Kene dinane iki. Aku arep dibayang karo mu. Dibayang karo minak jinggong. Adiko. Munggo vertikalmu. Munggo vertikalmu piye? Udah lo wis, udah lo. Udah lo mata indra. Lah piye? Lah jaya dipek minat sih kok. Nuwun sewu Gusti Prabu. Nuwun sewu Gusti Ratu. Boten sak jamake sampean niku dados garwane minak jinggo. Oh, boten sak jamake jenengan dados garwane minak jinggo. Lah yo ngono to Le. Lah yo ngono to Le. Ya Allah. Lah sing ngono. Trotir, trotir. Trotir, trotir. Minggir, mama. Aku pamit. Kowe dadi bojone ra. Umpama kowe dadi bojone ratu wis pantes. Ratune jeneng kuwi. Kuwi purun. Kula nggih purun, Mbak. Oh, nek wae. Jadi kahanan macam apa? Kau macam rokok leher lu gitu. Wes nyapa jalan? Bagi gue tadi. Hei, nyedak nyedak. Sekurang. Terus aku jawab piye itu? Singi sama jangkem kahanan macam apa? Singi sama jangkem kahanan macam apa? Damar sesongko. Atau damar sesongko? Waduh. Waduh. Mengko jamar sesongko, mengko jamar sesongko, ora kasat ing mripat, ora kasat ing mripat, yen durung ketemu, yen durung ketemu, wis kawan mate, lho, kok jare kesen, tak nak, mau dhewe to, aku patah nih gini dul. Mas kalau kau nonton serang kau nonton lebih. Lebih. Mas kalau kau nonton, iki kan gaji malingku. Rotir. Rotir. Kalau. Ayo balik neng kepatian. Ayo balik neng kepatian. Semua. Boleh izin jeneng kita marah sesongko. Makan. Sekarang ada peti piring. Ayo, menak jenggo kene. Ayo menak jenggo kene. Angkat rung, angkat buta renggut muka siapa? Ayo. Patiye siapa renggut muka? Ayo. Pancok. Grandong naik. Grandong naik terus renggut muka. Oh, iki iki. Iki lagi bangsa te mosok dadene ogoh-ogoh tok. Angkat buta. Angkat buta. Dayon, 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 dayon. Kene. Dayon dari jadain kene. Ayo. Angkat buta orang gak muka, anu sebab gerandong di gerandong. Gerandong muda, gerandong, gerandong muda, gerandong. Gerandong muda, angkat buta, angkat buta, orang gak muka. Kayak dayon. Wawam bercakur, wawam bercakur, mbak. Iyo, ayo, ayo.
Ngeten. Iya, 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 iya. Mau ngene iki? Iya, iya. Iya, ndayon yo. Ndayon ayon. Aku yang yang Kula sakah nampi nawala saking kok malah dadi menak. Kula sakah. Kula anak angger. Nggih anak angger. Kula nampi nawala saking paduka. Nampi nawala saking paduka. Nawala iki aja nganti kok mentu ning isor. Nawala iki sampean kene gedono mumu aja nganti wong liya sing nyekel ya mayo. Pamit lumengser dalan Jawi. Nuwun pamit kumasar kebajikan. Purnama. Damarwan. Bersama Roji Loyo Genggong. Ayo. Sabdo Palon saudara. Siapa Sabdo Palon Ali B. Moga ayo. Apa ya? Roji Ali B. Gila. Ali B. Karo. Roji wes. Lah iya Roji dadi Sabdo Palon karo Loyo Genggong. Roji karo Ali B. Ayo. Mi anu iki ana rekame ning dhuwure lho. Damarulane Demi. Sabdo Palon di. Malam Sabdo, Sabdo lapat kok. Sabdo lapon Sabdo Sabdo Palon. Sabdo Palon. Ruji sepeda. Ruji sepeda. Aku keleng iku min. Sabdo Palon paman. Paman Sabdo Palon. Lungguh jongkok, lungguh jongkok. Cek tentang kadu aku gak tahu lawak-lawak aja. Lah bebo gaene melok kaya ngono. Ayo. Kowe dadi dagelane Mas. Ngene, ibaraté kowe iki dadi pentul. Oh iya, siap. Melok aku jangkrik. Ayo. Paman Sabdo Palon. Sabdo Paman Sabdo Palon. Dawuh sinuwun. Cuk sinuwun. Dawuh sinuwun. Cuk mata. Dawuh, aja tak. Dawuh sinuwun. Dinaning iki. Dinaning iki. Derekno. Derekno. Ingsun Suwito dalan.
Sorry, aku ra iso dagel eh. Tumuju ana ing Majapahit. Tumuju ing Majapahit. Wis kaya mangkono wae. Wis kaya mangkono wae. Mangkono wae. Ngarita kowe. Loro. Namung tindak panjenengan. Kula pinangka abdi. Tansah derek karo sapa dipo. Tansah ayo iki balas dendam mari dit tansah sederek aku gak melok-melok tersopo ayo mlaku duh apa kira-kira nek tanggapan ngene iki saulan mudar aku patih lu gendar ketemu damarulan damarulan petuk karo patih lu masuk lu kulit mangklek ngono lho tapi iki kepengin suwito pengen lamar pegawean ngono lho ayo sing damar bulan sing damar lut apa jenenge damar bulan iki sapa mas aku ono patih lo gender iki seteraturan yang keraton oh ya wis aku ngomong ngene ger sing ngomong aku sik apa kono sik ger damarulan damarulan nggih geng pilok areng ngene jane nyauri mata ira bentole ora masuk ngene yo ger ngene lho ger iki ning Majapahit lagi butuhke iki ning Majapahit lagi butuhne ras sekilo rong kilo telung kilo sampe iki ora bakulan iki dudu sembako yo tak kira butuhne apa to nek pamit ka posek sampe jam 3 ra apa wis sore iki ana ing Kepatian iki ana ning Kepatian butuh salah siwijining butuh salah sawijining satrio kang bisa satrio kang bisa njogo paregolan paregolan aja pisan-pisan aja pisan-pisan sing ngomong aku gengkenan aku sik tapi kok sampe ngene idete wae kan ngono sapa wae sapa wae sing mlebu sing mlebu tanpa ana tanpa ana tanda tangan tanda tanganku aja diparengke aja diparengke wis ngono apa welengku wis ngono apa welengku nanti tak nanti sapa ta ya ketemu geger gak iya geger ya harus sik iya geger engko tukaran ning rapatan kok jangkrik bertemulah dengan layang seto layang kumitir yang baru pulang dari berlatih perang Mekah matamu sosok kumitir kok Mekah ya ayo balik terus aku karam ini nyampe nih salam iya iya sosok ini karmo aku batur bulan damar aku batur damar ini apa babes bisa tekelak nih karmo ya kowe sapa anu aku iki dalmo menane dalmo abi apa damar ulang aku arep bali jange wis ning kata-kataan apa mampu dek nek apa kowe makan niku aku dikek itu gas karo patih pilok pilok itu ya itu gender kan pilok siapa gender gender coba lah joker itu orang santai santai orang begini ini kayak aku buka aku ini bukan dulu orang aja perang perang lah perang perang yang menang siapa? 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 RT RT emang aku nyari orang yang menang perang
Darah golongan wong gendengi jeneng asu aku kira patih aku kowe ora keneng tukaran kowe ora keneng tukaran sapa ngomong roter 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 rene rene ancuk geger tok lho wong keneng opo kowe tukaran keneng opo tukaran karo sapa karo kuwi temar mulan kene kuwi gara-gara FSD tiba iya lho aku apa mlebu tau lah kowe iki lalu kabarulan dawuh Gusti Patih dawuh dawuh jare kowe timbang tak kowe unte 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 tak karo Gusti Patih di Mas Edi iki nek tanggung jawab bos bos rip rip iki ana tanggung jawab ning negara Majapahit sing jenenge Damar Sesongko sing jenenge Damar Sesongko digoleki ora liya yo mongko Damarulan ayo tipe ayo sing perang karo iki lawan berarti iki sapa Damarulan kenapa aku perang lah iki arek sing arep sir karo adikmu lah iki adik kok ora becik iki kok duduk ana ndak iki kencana wungu petuk karo Damarulan Anjasmara oh iya Anjasmara iki Anjasmara aku dadi sisine ae sindene ndobel petuk Anjasmara petuk karo Demi Anjasmara iki jan saora lho ijo e aku sindene ae lho sapa kuwi Dimadi mau lho Mas Kabu sindene ae Nah, nek pentu au ijo ade sayang. Bambang. Ayo rene, dadi wis moro. Dadi wis moro. Ora iso kita dadi wis moro. Ade moro iki to. Bini-bini, iki bang ki aja didadekne dadekne opo-opo. Aku iki dipulosoro cah iki. Aku dipulosoro kerep tadi. Awakmu kok ngono ae, Pak De. Kakang Damarulan. Kurang halus. Loh, kan apa irengan aku? Coklat, anu kuningan. Awas mampus Kang Mas Damarulan. Putihan iki aku. Putihan. Putih. Oh iya wis. Kang Mas Damarulan. Kang Mas Damarulan. Yo. Sing kleru aku mau rene iki. Gusti Anjasmara. Iya iya iya. Jojo ndasmu. Iya lek pilek. Gusti Anjasmara. Anjasmara. Gusti Anjasmara. Gusti Anjasromo, Anjasromo, Anjasmara. Piye kakang? Gusti Anjasmara. Gusti Anjasmara. Gusti Anjasmara. Aku mending Bambang elek sing Gusti Anjasmara. Aku rumangsa aku tresno karo kowe lho wong bagus. Ngono. Heh. Lah iki kowe masih meteng karo iki. Lah iya iki. Wes meteng karo iki anake mesti api. Kakang Damarulan, aku tresno karo kowe. Sisine aku tresno marang sinamu, Kakang. Apa kowe ya tresno? Apa sinamu ya tresno karo aku? Tresno kelawan kowe. Aku tresno kelawan kowe. Tukang langsung. Nikas janggamu.
nonton sutradara entertainment. Enggak nombak bu sampai stres. Akhirnya Dewi kan mati. Apa menak esel? Tahu yang mana? Ura. Damarulan pun dua ning ilmu jenenge. Soyo aku semua. Damarulan tu mati asap di loping pitu. Pokok kerumus suara lewang wedok urip meneh. Wah, nah. Sama kita. Jangan aku pino lagi mbak. Aku jadi kau nyanyi mat-matan di sini dan jadi orang barang loh. Tengken lagi wes pokoknya ruwet sih tuh. Aku sekarang. Ayo. Tengken kau aku mat-matan loh di sini dan jadi orang barang. Pelayanan tuh kita apa dari jamu. Sudah ada ya uang yang langgan tuh kak. Ayo ayo. Tengken. Anjas suara mau ayu. Anjas romo. Anjas romo. Anjas romo. Anjas romo. Anjas romo. Anjas moro. Sutradarane podo. Asine kalau acara ngene. Aku yakin nek iki mau aja semoro nika lucu tambah. Pak Edi mana? Iki. Hei, iki. Wis payu sosok film ya Robert. Ya Allah. Minak Cigo. Eh, Pak Bu mangklek kuwi. Minak Cigo. Ayo minak kowe. Ayo. Dua. Satu. Stroke. Cetruk di mana itu? Aku mau stres ning kene. Ayo tang yo. Nyawane dobel ben mati melon. Minak Cigo. Pateni wis. Minak gocek. Tinggo. Minak gocek ya apa? Tak ganggu. Aku wis mati pondo. Karek sitok engkas mari ning iki. Mati mana? Ore mari iki mari kan.
metu. Waton ana wong ayu, waton ana wong ayu. Iya iki. Alah, aku malah mumet aku. Pengendange gandrung. Iya. Iki lha kono apa? Kare saiki iki lho. Dasare saiki. Ayo, Gusti. Gusti mati yo jenenge dengan sedhi topeng pitu. Waton ana wong ayu. Waton ana wong ayu. Urip meneh. Urip maneh. Campur pikantuk sirai ini nak jinggo. Campur. Lah, kau ini biasa. Hari-hari kamu bahasamu bahasa. Yes. Campur pikantuk angin pun upati kahanan pun sirai nak jinggo. Yes. Entah yang cowok eram loh, ngaku atau diajarin ini. Campur sini. Tinggi. Ini kau yang ngopo. Kau niki. Niki ya mo. Niki jinggo. Ratu sementara. Oke, mana wet biar bojomu? Bojomu wis turu. Biar bojomu. Ojo le turu. Nyapa? Patenno. Tak mau wis tak ngoni. Berarti lek iya aku tak butuh dol. Ayo. Ayo, kok didadek neratu ning kene. Sing dadi ratu sapa? Sam, aku rong manggus mau pancal. Wes jangan ditutup melak oleh bar. Ayo, iki batinnya tuh harus macam mau kita nggak popo semu. Ayo kalian saiki. Ayo kalian saiki. Remi muncul tuh wajah suara Remi. Ngomong, batin cocok yang menikah dari ratu. Kudu nekang ngas kuat dan ruan. Batin cocok menikah. Bukan menikah dari seratus mau besar. I'm going to go to the hospital.
dadi ratu. Alah. Eh, berarti saiki Damarlan dadi mantan karo kancanmu. Oh, my God.